10.000 di tangan istri yang tepat. Gak iso aku. Gak iso 10.000 gak oleh apa-apa ning ngono aku. Iki belanjananku iki mau piro sampeyan iki? Iki mau 4.000, guys. 4.000. Sitok. Ning ngono piro? Terong. Sak bungkus ini iki lho 4.000. Wis bungkusan. Isine sitok ndil. 4.000, guys. Iku mau tuku bumbu dadi ben ra tuku brambang bawang, guys. Kuwi gak tuku pon-pon. Tumbas iki 3.000. Ngirit. Ngirit iki. Tumbas tahu. Karena tempene gak enek, tak tumbasno tahu 10.000. Ngerti ra? Tumbas cumi saene iki lho 15.000, guys. 15.000. Terus tumbas ayam sebelah. Ra iso tuku sebiji ekor. Tumbas sebelah, guys. Iki sebelah. 15.000. 20.000. Wis piro? Iki mau tumbas apa? Iki. Iki apa guys nek nggonamu, guys? Iki wak pari, guys. Senengane anakku lanang. Iki wak pari. 15.000. Ngerti ra? Gowo duwe 80.000 dadal doal ngono. Ora ono sisane, guys. Iku nang ngene paman dijual iki mau. Ora ning pasar. Aduh. Iki gede 80.000 oleh iki tok, guys. Iki nih. Entek, guys. Nek 10.000 enggak boleh apa, guys? Oleh tahu karo tempe tok, guys. Ngerti ra? Jadi nek 10.000 ning tanganku ora dadi apa. Tenan. Ora dadi apa-apa. Ampun maaf aku wis 10.000 dikek istino. Tenan iso nangis aku. Nangis tenan aku. Durungku gas entek. Durungku minyak entek, gula entek, uyah entek, micin entek. Arep njaluk tombok ning ngene sapa, guys? Arep njaluk tombok sapa? Ya tombok ning kowe ya enggak mungkin. Ya ampun. Wis guys, aku tak masak sik, guys. Arep arep ngarep terong siji lho, guys.